Lek tumbas mentol. Awas we. Iki piro sakmono? Iki lho. Iki piro sakmono? 2000 iki sithik. Mok iso entuk ora ana dhuwit kok, Nduk. Lah sesuk wong aku yo ora meksa kok. Ya wis kurang 3000 iki gen kurang 1000 pangku. Ya. Lah piye ra ndek dik. Pel itu, 5000 ae. Dadi siji ku piye? Di siji ae. Ngene iki ngitunge piye? Segede mbok hitung piro regane? 1500, Mas. Hargane semono, Mas. Biasanya tuku mangi untuk sak pirang-pirang sih. Iki nek gede loro ya gede. Neng. Bae gelem. Mbah gak gelem. Nek mbah neng gak selurang.